Pentop ini. Ini nuwun sewu niki sedaya masyarakat Klepek dan sekitarnya. Ingkang rawuh wonten mriki. Niki mengke reoke dibubarne jam pinten? Subuh. Subuh. Ora iki maksudnya iki reokan apa juga pidak? Komplit. Lah wong reokan ka jam 2. Dadakno diri diubung desa iki. Iya. Ya Allah. Lah ngerti ono dijenenge kok iki kok. Bang.
beda-beda nih. Merata yo merata, tanggapan rata muda. Ini kowe. Masalah udah orang ini tak mau sini ke Anggaran. Lu wis otomatis. Ini skincare gue 300.000 disawani. Teko anggaran demben aku urung teko. Dong tanggal sakmene ya. Kowe kosong Mas. Oke ngalor. Danane sakmene wis tak titik. Terus aku nuju piye? Lah kira ada di aku ki mah kok entong kabus iso. Ya paling ndak nuwun sewu to. Sesuk iki nek reokan gek laku kuwi dikoordinasi dulu sama manajemen depo. Dadi lak saka manajemen aku dhewe lagi cepaki sepatu roda kae to. Yo kaya napa raimu. Wes ora apa-apa ada iki dulur-dulur iki lepek. Iki arane ukuran suro. Kurang bersih desa. Ngapa digawe roto ki dongane wong ini ben mandi, barang sing Allah ben ilang, rezekine ben teko. Terus kira nek ku apa ki maca traya bentuk pemerataan. Bentuk pemerataan saking pemerintah maupun sinoman desa. Yo, dadi reokan ora nggo dipatek ning sitok. Diubungi sak desa. Sesone tambahno teko caruban. Karuan. Iki rewet bablas. Iki wis sambat kok bablas caruban. Ayo, wong klepek ora umum, Bung. Apa? Duit dadak dase utuh merak. Lah apa? Kuning. Ah, dase wong kabeh lah. Kecang gendong ae kabeh. Cuwe das wong. Kecang gendong ben ketok ngono Jawa. Ada yang ceblok nih. Tapi nek kene iki aku semangat ki. Semangat. Mergo apa? Dari tahun ke tahun reok klepek pagelaran reok ning klepek ini penonton selalu banyak. Tepuk tangan buat masyarakat Klaten. Gua berharap tahun ngajur klepek dananya munggah. Tapi tak ditanggap. Yo entek yo rono kok ngopo kok. Iki dino rek dulur. Iki dino duit. Kono pundi wayangmu. Lah aku ya lagi pisan iki kok tanggapan sampe anyang-anyangan iki. Wis gantung. Anyang-anyangan tenan aku sumpah, Dik. Iki mau nek ora tak tekok. Lah kowe iki mari anyang-anyangan penak. Ada setrum ya? Mari gak tenang kowe iki. Wis mari tenang Mas Teh ora kumat neng. Ora Lah ngopo? tenang dalam sana. Lah kok gerong iki ngopo? Masa mendelep-mendelep. Sing kok tak mundur ya. Kudu mundur-mundur. Ayo, maju. Lah wong sepatu
sepatune rak high heels. Besok kaya high X. Ki travel. Iso teko kono ki lho. Luar biasa tenan lho, nggih rame lho. Desa Klepek gawe acara reokan geden nanggap dadake Jirulu Patmo 6 Songo. Songo alhamdulillah menika dalam rangka tasyakuran peresmian bonsai menika alhamdulillah ini mugi subur. Terus gimana masyarakat ini? Ya, Bu, Pak, adik-adik, kok paling sias doang, nggih? amin. Rezekinya lancar. Amin. Sing loro dan ilang penyakitnya. Amin. Sing loro rabi ya dan rabi. Amin. Ane balan Pak Eko dan rabi. Bos dewe sing yo emosi. Ini perencanaan tenang ya. Saya tahu ngomong. Iya iya. Ngomong. Sing loro rabi muga-muga dan rabi. Amin. Ketemu jodone. Amin. Sing utangnya akeh muga-muga dan lunas. Amin. Apa sebenarnya? Ini ngare oke. Teko kono ki yo ngopo. Ini suatu kebanggaan buat kita. Selalu apa ki dihadirkan di masyarakat Klepek. Ngono kuwi jamane nggih. Nangis, nangis. Nangis. Orang itu. Ben tau nak dhewe yo rene. Yo yo. Ya kok ngopo kok tangisan? Sing delok yo oke. Rong. Oh kowe cuma karo Pak Eko. Ora. Lah ngopo kok? Sotone lho dadi impes banget. Kok soto mimpes barang jaluk butuh nembur iso. Senenge di mana masalah. Niki nuwun sewu niki rak dadake kathah dadi andung wektu. Nggih to, iki men-men dadak wah meriah kabeh lho niki. Pembaronge wonten 29 niku. Maneman mengke. Mengke Pak Eko Bahlan nggih bareng mengke. Cek banyak iki baru Mas. Ora lho. Banget baru bojone. Ya ta. Yo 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 kan.